Allah dadi langgeng jati ciptamu luwih simpang saning mungkur jati saning gampang sakjane gampang saobah pulahmu gampang biar lingkar saking halah nyuwun sampak menyuruh Pak. Amin. Kabeh wis ginaris dewi-dewi. Menungso urip kono ngalam donya iku wis duwe crita dewi-dewi, ora perlu meri critane kancane. Tapi lek tumut baper asal to. Oleh. Nggih. Lah iki lek dikandani tenanan malah. Nggih, Pak. Ning lek laras memandang wonten ing dalu menika marak sowan wonten dalemipun pepunden kula Bapak Budiyanto sekalian Ibu ngewontenaken adicara malagramaken Kang Putra temanten kekali Bendo Ayu Putri Febriandari wah Widyaningrum. Mugi-mugi Gusti Kang Maha Ngawasa tansah njanggung kawujudan dumateng sedaya hansat lan panjenenganipun pepunden kula Bapak Budi. Mugi lumampahing adicara wiwit purwa madya ngantos dumugi wasana tansah kalis ing rubeda tebih saking sedaya sambikala. Amin Allahumma amin. Warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu dumateng para kadang prawira pradonga lan para kini sepuh sedaya menika kula awake iki ambak amargi saking dongdonging manah kula. Wontenipun kawula ngedalaken pirantos jangkep pisang setangkep panggang tumpeng opak recek jadah petelan wedang bubuk wedang legen menika kawula ajeng ngluwari menapa ing dados unek-uneking manah kula ananging menika luaran ing dalu mangke hambuk bilih sampun kawuri tegesipun sampun jinempana ing angin ananging kula nyuwun donga pangestunipun para kadang wira pradonga lan para bini sepuh dan para seniman seniwati sageta kaluaran wonten dinten akad kliwon ukunipun medhangan menika nggih. Nalika semanten kawula kesah wonten ing Kalimantan. Anak kula Putri Febriandari Widyaningrum menika sakit sanget mbadal saring usada. Menawi saged saras waluya teman jati teman waluya nalika semanten kula kesah wonten ing sanjabaning rangkah anak kula sakit tasih umur 7 sasi piyambakipun sakit mlebet rumah sakit kula mboten wonten dalem saha waluya jati teman waluya saged kenging damel batur kula gesang ngantos akhir dewasanipun kula badhe tanggapaken wayang kulit kangarani dalang kanthi dalang panjenenganipun Pak Dudut Kunti ananging rek gandeng Pak Dudut Kunti ing wedal menika sampun jinempana ing angin murut kasedan jati lajeng turun-turunipun keluarganipun menika cutel boten wonten ingkang nerusaken dalang anakipun inggih seda keluarganipun sedaya sampun boten wonten ing mriki kula nyuwun sih pandonganipun para kadang wira pradonga lan para seniman seniwati mugi-mugi kang dados nadar kula sageta luar wonten dinten malem akad kliwon ukunipun medhangungan ampun ngantos wonten ujar Kalingganata kedalursa ketalipan dina ampun wonten Gusti Allah mutangake malaikat nagih nabi wali ingkang neseni pasal 5 dina 7 uku 30 sageta sah sinampurna sabur wonten kalenggahan dinten akad kliwon sak ngajeng sakwinginipun kula
sak keluarga semanmugi anak kula Putri Pibian dari Widyaningrum sageta lulus wilujeng anggenipun mengku bali griya ampun ngantos wonten alangan tunggal punapa asal pandunganipun para pinisepuh mliginipun para kadang wira pradonga sedaya nggih. Mugi-mugi nadar kula reh gandeng Pak Dudut menika sampun murut kasih dan jati swan dhateng panjenenganipun pangeran menika mugi-mugi Pak Dudut ingkang sampun murut kasih dan jati sageta manggen ingkang sakmejanipun dipun apunten sedaya dosa kelepatanipun sageta dipun paringi jembar kuburipun pajar marginipun dipun dakwa dan semantipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asal pendunganipun para pinisepuh sedaya ingkang sami rawuh mriki sedayanipun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sakabatina Rasulullah ya jaman alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma karo wong kesiku, karo wong kebendu, karo wong kena kandha, karo wong kena dosa, karo wong ngujar biar klekar saking kersaning Allah. Sameto sadeke slameto sajroning slameto salindu slameto jeneng sira umat Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma tahya mulya sira sun mongkon ruping cahya agung kang amrutane si Putri Pibian la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sira kan jogo kan semlojo kas panaga dari sampurna tot bayu mulah dadi langgeng jati ciptamu luweh simpang saning mungkur jati saning gampang sakjane gampang sak obah pulah nemu gampang biar lengkar saking halah nyuwun sampak menyuruh Pak. Menika kangge tepi syarat rek gandeng kula nalika riyin menika dipun wucal guru kula sejati guru dalang panjenenganipun Pak Dudut kula dipun warai suluk sepindhan menika kula nyuwun senggenganipun irim-irim Pak Dejono menika kula saged suluk ingkang maring nggih Pak Dudut menika nggih menika sulukan patetan irim-irim